Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ketemu lagi jadi Pak Mat. Wah, di sini buat ceritanya Pak Mat guys. Ngalinguk lemah bos nganggur guys. Ki buat biar yang konong kuar ngurusui cacah leh kerja ar delok cacah leh kerja nenggo gue niku lo bos kerja nenggo gue nih wong wong sing oleh BSPS lo bos lagi yang konong aku kuar ngurusui cacah buh yang konong gue pakai ar gue lah yang konong pakai atak rusui gue cacah yes bos ki tonton keseruan nengko nengkono bos ya aku tak ngurusui cacah nah oke bro ini kondisi keadaannya BSPS wis iki wis sak separuh badan bro iki lagian iki iki pekerjaane iki Mas Yudi terus Mas Yan karo Mas Tarto masih ada dua di belakang sopo sini guri ya ditingali tau wegah kok. Oh jenis lo nguri ke lo ki piye tau dalemu masangnya piye jane bro kerja kerat ke bro ki menit caca ki gak ingin ini lah lah apa tang dino terima masa apa tang dino tang dino gak rong dino tau me iya tepa bungi-bungi ya mas ini mas dino sehari karena baiknya mari wih ya nek ngukur ngono kuih kleru weh ngono layak eh ngukur ngono kleru. Maju rek. Se tak benerno. Apa? Ki ngukure teko kene. Eh. Kok kene kok teko iki? Engko dicor kok iki. Oh iya ya dicor rek. Benakno kleru. Kleru ora apa-apa to kok wong. Kene ndelok, nek mah lingak-linguk. Ora enak kancane. Wega-wega wong ning guri panas kok kebokan ning guri to aku iki. Ngisor wip kok ngisor pring kok. Iku apa ning kono? Ngeram. Allah lah, ngeram mesti karo pegan karo ngantuk kok. Ya iya. Dan Mbah Jono ke iku apa, Mbah? Mikir-mikir anu. Wis po iso ngikir, Mbah. Saya tak pilih carane ngikir ya. Untungnya cawu ini cilik mbak ya. Kaya untuan, untuk wak kutuk ya. Seret. Ini mana kan mbak ini? Dulu cara ini ngikir, mbak Nang. Aku ki apa-apa iso blok. Terima ngene iki apa ta peganku biyen to. Nek terima ngene iki alah alah. Kecil. Kalau jengko cendilo lho. Ora pintu belakange ndi to ki gak nek pintu belakang. Ora enak pintu belakange nek sampe. Wis sampe kono? Heeh. Nek pengen delok kok ki lho pintu. Lah aku kok nek duduk-duduk iki. Eh, iki gak kuwi baju. Eh? Iki main baju. Lah iya duduk bajono maksudnya duduk bajono. Tuku tempe ngono lho. Cendilo. Oh, kok kono kae. Ono. Oh ngomong lek tuku tempe nek ngarep gak sekan lewat buri lho Yan karepku ya to. Iya. Pikiranmu kok roweget koyo awu. Alat zaman sekarang ya wis ngene iki renek cetok. Ora tangguh. Anu wiwi ciduk kae lem hebel kae. Su iki ros anu apa? Angger rene kan nempel hebel enak pra ya 10 ya. Neng ngene gendut ae. Gendut ae dot. Level 10 ae. Hah? Level 10 ya siso. Dijimu kan lah. Wong ijing. Yo. Ro ae. Ngono yo te om anu te. Are tak gong ijing gone anu ya dukawan e. Ngene mbae dukawan. Mbae dukawan. Ning sarane tan. Ning gone Agus ya enak ini. Hebel. Start play wu ya, Jan. Wis bener lah omong. Sopo kene? Pak Eko Suwarno. Eko. Sik tendang to oleh menukangi piye iso cepet pura jajal kok wae kok. Tukang amu kuwi lho. Eko Suwarno iso apa? Lho kok ngetang ngetok, Ndut.
sing modele kok disiksak, Dok. Lah iya ki disiksak. Ki kae sing dawa sik, kae sing dawa. Iki kudu ora lurus kaya manungso gak engko kae pedotan. Janji gambok kae pedot. Diurune kok etan to? Etan kae siksake piye ngetono kae? He. Malah etan lho. Gak aturan sik. Gak aturan berarti yo kleru to engko. Ini urut-urutan nenek masang ini ki. Ini diurut ni kok ini Pak Yan ngerti maksudnya ya. Hei, kok cuma tak matu toh ya, si. Dong porang. Dong porang weki. Ini kok ini ki piye lah. Minggu temune neng kono piye wi kudu. Ini gak mungkin lah. Nah kudu ini kuih sing loro kimeng. Pedotannya loro kudu ini kuih kimeng. Nek menurut aku, tapi berhubung iki proyek Indonesia Raya yo ngono gak masalah. Ya yo Pak ya. Tempene mateng kurung kan. Gajine dinten cacak malah. Heh? Gajine dinten arep piye sing kene. Heh. Bajono, gajine dinteni jare. Ora rambah kegiatan kok. Ki. Tenan, aku ki gak mergawe ngenteni gajine Mas. Jajal delok wong uplak-upluk ning guri kae. Kene opo kae? Eh sapa jenengmu cah nang nguri iki? Cah nang nguri ka sapa sing nguri ka? Heh? Pandri. Sapa? Pandri. Mosok jenenge Pandri Giliantoro. Juragan Gethok. Mosok jenenge Gudir. Jenenge kok Gudir iki. Ki goreng kae ya? Ya iya to. Jomblon. Ring tengah. Dua kamar. Kamaran. Piye gede-gede ya? Iya minimal yo luar. Iya. Jan jos tenan. Posine gede-gede tenan. Semen sak kenteng sak sak. Hmm. Piye? Kenteng sak sak. Kentenge piye? Ketara kenteng sak sak. Kakak ini sasar ya orang mungkin. Gitu. Ya wala elek oh, mupru, anu mupru loh. Gak sesuai karo apa ini jenisnya? Kalo sesat. Ya, karo pasere. Sehingga saya ngarit siapa, Bet? Rizal. Rizal ngarit ini, oke. Okay. Ini loh, bos. Tunggiannya cacai ini. Ini bisa, Bet. Ini bisa, Bet. Alah, kena penggian ngene iki kroyok bareng ya, Bete. Geruduk-geruduk. Minimal ki proyek ngiso. Ki lokasine nang pinggir kali, Bos, gini gitu, Don. Pinggir kali tengah anu. Sing sore ke jurang-jurang. Lah iki nek banjir ya banjiran kene iki. Padha ngene lek mat, tapi sik ngene lek mat. Gung tau roh bambrongan pring ki. Ini ki demite wakeh bos ning ngene iki. Nek bengi ben klutuk. Kene-kene ki aku arep tau diberuki pring ngene. Eh. Pas aku nyuluh kokono mlaku lah. Nek kene mak jewetot ki pring ambruk. Mak bruwak ki. Terus aku seko waget rudek iki. Pring sing iki lho, iki lho, pring iki lho. Gak salah iki no kae, Dik. Mak jewetot iki. Priyak ngono. Aku mlo aku kok ana sempat kaget lho. Yo nek kene iki bet aku. Adi pangan druwe. Nek kene iki. Yo omong aku kan Belor kokono. Nurut kali kok ke Dewi kolong soran kono. Lah kokono ke aku mlaku rene iki terus. Mlaku rene terus lah teko guri kene iki roro ki mak jewetot e. Bro, wah ki mau ayo nggo dur das ngono e. Iki laras.
Ada nih pring tugel kok. Perane sangan parane pringe tugel are ngebrindas e kok. Gak kena kan? Ya ora to kene ya duwe ilmu kok. Duh kenaan sik to. Aku ki ya duwe ilmu ya panggah. Tangkis. Tangkis ngono kae. Panggah aku muni tangkis. Tangkis ngono panggahan. Ilmu apa wis? Ya ilmu tangkis kok iki kok so. Arte kok Mbah Jono druwene nek kene jek ora Mbah. Heh. Iya kok. Kok pindah. Pindah ning dia. Oh, dipindah ning ban. Jadi kan pindah kuwi to. Karo ban kuwi. Cek arte kok Mbah Jono. Lha wes arah ngikir Mbah Nang. Eh? Wis to. Aku arep tekon nek. Druwene guru masjid ora ngono. Ah, aku mbeler dhisik tau dipring sak dapur ya. Penjamu mek ngene iki oh yan bae, menak men yan. Talore merga ikit mang mek ayel-ayelan kaya dong agak ke dong tak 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 ngono gak ini jong rido rido ini kan malah jalan jalan ini kan mana dia lah ukur lagi kayu salonjor ae paling piro 170 180 lo iya tayan ukur lagi sak mono kuwi Di parang diketahui pas ini sih, gitu. Di rencana berjaya no pirang dino dat. Pirang dino. Seminggu jadi ya. Lah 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 lah. Kayak seminggu dat. Lewat gitu. Mulai gerong dino ya lo. Layat yo leren ulang layat kok. Kuwi wajib hukume kok. Ngomong gak Jawa nek layat iku hukume wajib no gak Jawa, Dok. Wajib bagi orang yang masih hidup untuk piye ya? Aja nggih. Wajib bagi orang yang masih hidup untuk menguburkan orang yang sudah meninggal. Berarti kan hukumnya wajib ngono lho. Aja gelut to. Yo. Jengkel-jengkelan to. Meter 60 karo 30 60 berarti nek lalenan ini wong goblok. Calalenan ini berarti wong goblok. Kelas yang di rumah wayu kelas. Kagrem rene ya wong emar. Kelingan porang ke. Eh. Kali. 370. Karo 6 swidak. Swidak nek perlu.
6 swidak jadi kleru ya berarti. Eh, dawane kek lali ora bete. Telu pitong puluh karo 6 swidak jadi di judi. Ben kleru we. Enam puluh. Enam puluh. Telu pitong puluh. Karo 6 swidak. Bos ki nganu bos, ngetoki wesi. Oh, ana sih. Sing dikene omah nggo ya, nggo juga. Ten. Mesem klecam, klecam. Ben kok digo tamna to. Kok tak gune iku tak gune thumbnail iku. Kayak ngarep dhewe. Mbah. Drewo nang nguri kae jek ora, Mbah? Tenang, Mbah, aku dhisik bar dipiyu pring nang nguri mah ngono. Pas aku nyuluh. Kaya apa ini kalau kayak ya enak proyek kok ini kulon ya lalu ini satu harus yang di bah iki di bos dulu proyeknya gue ini satu ini sak deretan ki oleh BSPS bos lagi ini gue ini emas satu ini lagi pondasi tok ini aduh kisah gak ada ribut. Kayak gue nih Astri, satu ribut. Berarti gue deh Mbak sama kayak Mbak Sri eh. Ini malah wes munggah rengen dur pasti. Wes rengen dur. Ini malah wis munggah popet pedadi alah pace iki opo iki lho ingat-ingeti terus pegeratan iki pengawas Mas Dewi lho Dewi iki mergane sing ndi yo aku ki wong kocokan bebas kok Mas. Oh gak Mas tuh nggone catur apa nggone Mbak niki. Aku dipocok lek mar ki. Aku bagian besi kok ngon mocok. Nek ndi wong lek mar? Oh nek kono nek omahe kono to. Wingi ngewangi kono. Yo aku mocok nggae no ramramane begeli karo cagak. Nggone anu catur, nggone ribut. Mar. Lek mar juki kalau ngono kalau iki lho noto kalau. Ya proyek, iki ning kono ya proyek, Bos. Pong papat ya kene sing oleh. Yo. Papat, Bos. Limo sapa? Dewi, istri cempluk, satu ribut, Beri. Oh iya limo ya limo iki, Bos. Ji loro, telu, papat limo ya. Kita kembali ke laptop. Nak bos yang kene oleh BSPS. Niki oleh BSPS ya. Iki oleh tetep sik nambah. Ayo. Piro wingi, bener? Bener 6 swidak. Lha kene drone tanyane. Ora bener 6 swidak lek ngukur, guys. Yo. Yo. Jo kleru lho, kok barang pesen malah mbok jeng-jeng bakaruan kok engko. Kinggo. Lha. Bajone nek tekone
ijik ora kok malah teseh mbah nggih. Takon nunggu kono. Pripun? Takon nunggu kono. Mbah jonoe ngeden-ngedeni ra antenane. Lah keren kok ndi wong kaline garing kok kon keri ya Mbah Jono ki. Wong kaline sat lho kok. Ya panggah mati wae kok. Tenan mbah aku dhisik ya mblur kok kono ke. Kokono mulai kolongsoran ke rene-rene. Lah ning guri ki jethot ki mak brewek ini das. Kelewat jil aku tuh kaget mak perinding ngono to. Afrika fall dulu, gapok punya tak telas kok. Pering. Malas yang mana? Tenang, diguasa tau wi. Mbak kok ki, ya sampai koyok kapsul lah. Ya terigu juga. Orang kecil. Lah sing ngene, ulane ke jire bodoke ya ning kono hidot ya. Lah petok ke. Heeh. Hidot dak rom. Tenggongan. Pripun. Anggon kula ki ning kok. Anding sorasem ngene kuwane. Tetep kuwi kula ngapa, Mbah? Kula sowo. Kula sowo asli, Mbah, Dek Ben. Iya. Kusuk-kusuk anu. Sing ula nganu ning kono kuwi, ning asem niku. Sing ula goke. Aseme ngarepe ngene sapa? Terus selamat. Iya, tani. Ngene Mbah selamat. Iki gede anu sawah. Anu. Kok langsung ces tanggap. Ngeri ngene iki, Cek, daerah ngene dhewe iki, Mbah ya. Cek wingit cara anu nggih, Mbah. Wingit pokoknya. Imane kuat, improne sing gak kuat nek cah cah iki. Cah kejingan-kejingan iki lho. Oke. Yo. Cara mengecor yang remit kudu nganggo apa ki? Bos. Corong. Nganggo corong. Corongnya menak bos debok. Nek aku ke nganggo seng. Nah, gini bos, jadi kesimpulannya kengke aku nek kene iki rusuh-rusuh cacah iki kerja. Lah, kengke tak rusuhi lah aku. Cerita-cerita karo Mbah Jono lah kuwi masalah horor-horor mang tekok-tekok ndruwune ngejek ora aku ngono ya. Terah ya tenan bos, dhisik aku nek kono prayo di arti prank ning guri kono kuwi. Ben timbane plak-pluk nek mah kemeng ya wis nganggur ndelok cacah kerja iki aku ning kene rusuh-rusuh. Ya wis purane nek aku rusuh cacah kemeng. Ya wis purane ya Dot ya. Engke ya cuma tak go konten tok ya ngono ya. Ya wis ngono bos. Sekali mat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.